Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini saya berada di Dusun Pelosok Kerep, Desa Dengkol, Kecamatan Singosari. Nah, berkunjung ke kandangnya Mbah Atim. Sugeng santen Mbah Atim. Sekarang ini gurau mana dah? Mbah sibuk nopo Mbah Atim? Sibuk nopo? Nah, pinten sapine Mbah? Ya niki Sing saged didamel pundi mawon? niki. Oh niki sing kala wingi ya, Mbah? Nggih. Sing didamel kali Cak Woko niku. Mbah niki umur pinten tahun, Mbah? Wong anu niki mana ping 3 lho. Manak ping 3. Singen ngingune mulai doro napa? Hah? Mulai doro ngingune. Mboten dadi mana ping senunggal niku yogane. Oh, asal dugi pundi? Dugi patok mriki Asal regi pinten singen? 17. 17. Lek sakniki. Kirangan niki. Lho. Lek jenengan umpami dinyang tiyang pinten niku? Ya mboten nate tawa kula. Mboten nate tau. Nggih. Ira-irane pinten, Mbah? Ngeten iki. Lek pun manak ping 3. Niku meten Mbah? Lah wong seneng ya 18 ya. Lek tiyang seneng kan niki selain manake lancar, Nggih. terus saged didamel. Nggih, lah niku yogane gondol iki. Nah, saged didamel berarti kisaran 18. Nggih. Umpami dinyang 20 nggih mboten napa-napa. Ngono. Oh. Nah, ini lagi dikasih makan ini. Nah, lek niki, Mbah. Jenis napa nih? Nggih, tumbas ya, mana ping kali enten mriki. Oh, manak ping kali. Saged didamel. Saged didamel. Nggih. Oh, pinten lek ngeten iki singen angsale? Oh, tumbasnya 16 apa nih? 16. Terus manak mana ping kali? lek sakniki umpami dinyang wong ngoten pantese pinten, Mbak? Ya niku wis 18-an iki. Oh, saged nyambut damel. Nggih, sama nyambut Oh. niki lho tak pundahe. Oh, nggih niku nggih. Nggih. Ngoplo nggih, Nggih. ngapuk. Nah, lek niki, Mbak, jenis napa nih? Niki anak dhewe. Anake pundi? Niku. Oh, anake niku. Nggih. Niku nggih masuk Sumbawa, Mbak. Nggih. Napa si mental niku? Mental ambek BB dadine iku. Oh. Nah, nggih. Nah, matur nuwun Mbah, sakniki kula tak ngobrol kali sing nom. Senior sudah, sekarang sama junior yang lagi tantang kai. Amin, Mas. Nah, kalih Kang sinten niki? Kang Ilmi. Nah, yo gane Mbah Atim, Mas. Nggih, gane. Oh, nggih. Monggo Kang, kalih tantang kai. Niki disukani napa niki? Niki minume. Napa minume kok mambu kaya kape ngoten? Anu napa? Anune tempe, banyune tempe. Oh, tapi pun kecut niki. Nggih. Medal alkohol e. Mboten napa? Godhokan niku lho. Oh, pun godhokan. Nggih, manten godhokan. Oh, niki cairane tempe ya, Mas? Nggih. Oh. Manten godhokane tempe. Oh, nggih. Nah, ini Cairmi, iki gak cedek pitik Bangkok ya. Nggih. Ngene iki mana ah pitike? Nggih, Mas sing rumat. Jare lek kandang sapi cedek ngene lek gremeng bahaya ya. Tapi mboten manak. Oh, mek digawe gedean to. Nggih. Mas, lek sing iki masuk jenis apa? Sing iki. Heeh. Sing niki jenis BB. Jenis BB ku Nggih. apa? Napa nih? BB ku apa? Kepanjangannya ono kepanjangan. Aduh, kepanjangannya BB ku apa? Jenisnya Oh, Belgian Blue BB. Tak pikir berat badan atau bau badan. Enggak. Oh, Belgian Blue. Nggih. Lek ngene iki wis tau mana urung ya? Sampun. Oh. Niku. Oh, iki anake. Bukan nggih. Oh, iku anake. Nggih. Lah ngene iki umpama saiki pasaran rega piro ya? Coba Kira-kira ae. regane pasarane BB. BB.
Harga 25. Oh, 25. Tapi iki ane yo gak tau digawe tanah gawe yo. Enggak tahu. Nah, lek sing iki ya. Nah, ini simental. Nah, iki yo bersih yo gak tau Bersih. digawe yo. Enggak tahu. Oh. Lek ngene iki rego piro? Dan ini antara 25. Mana pisan yo? Mana ping 3 nih. Loh, tapi kok gak metu gelange? Biasa lek metu Iya. gelange yo. Enten. Oh, gak ketara ya ya. Nggih. Oh. Enten ketara. Kode ya yo jenenge iki yo. Iki kisaran 25. 25. Iki anak India ya. Niki. Oh, iki anak iki. Nggih, iya kan ini. Oh, Yang satu sudah laku. ini bibit apa dulu? Bebet BB itu. bebet itu ya. Terus dimasukkan ke situ IB-nya, Ya. keluarnya ini. Ini. Tapi lebih pendek ya yo. Ya, lebih pendek. Kalau Anak bebek ini kan pendek. Kalau bebek pendek. Oh, BB pendek yo. Ya. Andai besarnya BB, panjangnya induknya. Ya. Jos yo. Ya. Nah, lek iko ya jenis apa ya? Nek niki mas nih. Mas. Jenis mas. Anu, betul. Jenenge apa iki? Jenis apa ya iki ya? Blackcon. Oh, Blackcon yo. Iya. Blackcon iku dedeke meh kaya PO ya yo. Hah? Silangan. Oh, ada silangannya Brahman. Ngomong Gede yo. Oh, ini anakan sendiri. ya, yang itu. Yang anak buat brojol itu. Oh, anaknya yang buat brojol itu Ya. keluar ini. Oh. Wis berapa bulan ini? Umurnya 10 bulan. 10 bulan. Umpama elek-elekan dinyang wong ngono rega pira ya? 25-an. Jantan soalnya ya. Gak diambil turunannya aja. Mending IB ae ya. Oh. Ngene iki anake wong akeh apa anake? Sing ngetengi sapa biyen ya? Suntik. Oh. Oh, ditengi dokter. Iki kok gak nuntut ngono iku waktu ditengi. Iya iya iya. Nah, lek iki jenis apa ya? Loh, lek kono ya ono. Oh, pernah. Lek iki metune apa? Masuk apa ngene iki jenise? Pegon. Sing wae cilik kok. Wah, ya cilik gua bakal yo. Lek ndelok modele ku ya yo. Oh. Nah, ini lagi jagong. Nah, lagi jagong di kandangnya Batim lho. Iki lho kok ganteng lho. Iki jenisnya apa jadi? Pegon. Pegon ya. Pegon ku berarti campuran ya. Oh, ada Jawanya. Heeh. Oh, lek jaran kepan iku lek sing asli lek jaran dor, lek wis campuran dadi pegon. Campuran meneh dadi sinterewe. Ha iki sapi pegon. Oh, alah. Lah, sapi perah iku gene, Bapak. Sanes. Tetangga. Mriko nggih. Oh, niki mawon kula janji teng jenengan kan. Nggih. Nah, ini lagi ngobrol-ngobrol ini di kandang Batim campur ayam nih. Kalau pesen ayam dan merpati aduan bisa juga ke sini. Nah, lek ayam bakalan piro Mas Ilmi? Masih belum, masih merintis. Oh, belum produksi ya. Oh. Tapi bakalnya lek beranak banyak dijual. Oh. Sapi pun kalau beranak banyak ya dijual ya. Buktinya anaknya nggak mau sing kerasan kok ya ada gini. Karena Batim delokno wong terus kok. Nah. Oke, matur nuwun, Mbah. Mas, sedaya matur nuwun lah. Demikian sahabat Kanyora, video kita kali ini di kandang Batim di dusun Ploso Kerep, Desa Dengkol, Kecamatan Singosari. Saya akhiri, wallahumma fiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.